OTW. Wes, budal, budal. Berburu sutrek. Lah iya. Bismillah. Bismillah. Cari umpan dulu. Nanti we. Nah, ah. Boleh apa lho nek saiki? Lah iya, ngendi? Apa umpanmu? Teri lho. Terine kok pecah perut ngono. Lah iya. Iku Mas, kabare kula belajar mah. Duh. Lah wong kok kene lho ditelepon Jaro to. Terus Kon golek pasir loro karo ora sitok ya gak aku. nyapa to terine kok pecah perut? Empakno lampune. Oh, mati lampu kok. Yo ngalah. Nanti barat to. Banyar iki. Banyar delok banyar. Pira banyar? Banyar 11. Lihat nada. Banyar. Kanjit deh. Ya kamu nunggu sip. Aku mengerakit seluruh misalnya dasar buntut, dasar awak. Iku sentere lali tak adiai. Mas sewu. Nah, kira wululane. Wes, gue. Rasa wol. Bayar sing bojone nang luar iki. Iki yang kedua lho. Ini langsung direyah ngene iki. Pak ae. Wah, Ci, berkata lara uyah ndak. Nah, engko pinggir lawo. Udah. Budal ini bang. Bos. tas mangkat. Tas mangkat. Biyu. Setengah jam, Bro. Sampean to? Enten setengah jam. Mboten enten. Wong wis budal ini terus tujuan ngendi? Tujuannya ngendi terusan? Ngendi? Tembon metune ngene Baroto ke mang no. Oh, itu. Embus. Iki joke. Yo, ini mau ke spot mana? Belum ada tujuan ini. Soalnya Kang Min sudah berangkat. Kang Gareng tadi nasibnya gimana ndak tahu. Soalnya janjiannya ini kacau. Kacau. Wes, boh. Oke, nyandi tujuannya ndak roh. Pokoknya kita meluncur golek spot baru. Iki posisine wis to kene Mas. Jelenter iki wis putus ngaisa golek spot semayanan kono semayanan kene kena prank juga. Iki saiki ngobori iki genge wong kene ya, genge. Banyu api iki. Nganu wae.
Tani moli ki ngendi Pak Patok sing ngadep ya. Andinge moli kulone moli kono e. Sembarang wis Didum-dum tapi wong iku loro ngono. manut. Wah main rendem karo kimpul Mas lho aku. Ora Iki main rendem tok. Keneke kaya kono. ora duwe tipu-tipu kok. Ora kenek kaya kono. Tipu-tipu leleane segora alas karo moli ora kenek. Iki ngeracuni sik genge kene Kang Manto, hobi kayal iya ta. Diracuni iki jak budal pokoke. Panggah budal to? Dilan to. Rambutnya dikukuri ya, kerek tumo pokoke. Tumone siji, loro, telu, tumone papat. Iki ngerek iki, bingung. Oke, teman-teman, ini waktunya udah sore sekali, ini jam sekitar jam 5:30 ya. Wis maghrib burung ya? Oh, hampir maghrib. Ini kita prepare di tempatnya Mas Manto si hobi kayal. Diracun, dicak mancing. Iki wis kentekan ukel iki sirine endi ora nemu. Semayanane wis Gadok kabeh. mlese kabeh iki Kang Gareng iki nasibe piye gak roh. Iki semayanane pokoke mblece kabeh. Wis mohon maaf iki Kang Gareng. Iki terlantar di sini kita. Sing janjiane mau wis budal dhisik malah. Bolo wis Ninggal. konggen. Alhamdulillah aku sih iso mancing. Oke, boloku sing megur omong tok umuk tok pengen mancing. Wedi kelangan ragat akeh, wedi lek boncos, wedi lek dikabur ibu bojone. Guys, kita tunggu aja nanti kita ke spot mana. Ini terlantar di sini kita. Sing janjiane mau wis budal dhisik malahan. Ninggal. Jadi saiki aku ngeracun hobi kaya, tak jak mancing mbuh nyanti ngono ndak roh. Popine wis ready Mas. Sayange lampune mati. Pemadaman. Yalah kok kesit mentok. Ya wis peteng ra ya wis meh bengi. Kece upak-upuk ini. Wis ngopi sik. Oh, kopine entek bodal. Lampu belum nyala. Ya wis prepare OTW. Spote mbuh ngendi? Pokoke manut ngetutne hobi kayal. Bu, berangkat. Nuwun pendonga. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya entuk iwak, Bu. Ya wes, kita ketemu di TKP aja. Kula nuwun dulur. Pun ngentas napa dereng? Oh, alah nggih. Wis prepare. Wah, sumuke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman. Ketemu lagi sama channelnya Iwan Gandrung. Kali ini mancingnya di spot baru, spot ngeleles. Ini bersama teman-teman. Ada 5 orang ya tadi ya. Nyapa iki setting ini? Saya tahu. Tapi di spot sini udah banyak orang. Ini ada hobi kayal juga ikut mancing sini. Soalnya kita tadi ngajakin dia, yang tahu spot sini dia udah lempar tuh di sana. Nah itu kelihatan tuh. Halo, Ini ada Bang Angga. mancing lagi. Oke wes gentang diuncal nih. Ini jorane wes prepare umpane apa iki jenenge? Umpane galak. Nah, Banyar, iwak Banyar. Golek babon pokoknya. Tuh hobi kayal udah menunggu strike. Oke, selamat mancing. Muga-muga strike. Oke. Pedes. Oke, saatnya kita berburu strike. Berburu kapmer atau ikan lurek Maurus Never di spot terbaru, spot ngeleles. Bismillahirrahmanirrahim. Sik kene. Wih, ngarep enek joran juga. Mburi enek joran. Bismillah. Lagu ya.
ora usah adoh-adoh, pokoke digandoli iwak ikan. Wis. Oke. Bah, Oleh loro kabeh kena oleh kulone ya le. strek bocahe strek iki. A1 iki. Olehno kulon. Kulono ne. Nah. Wis ora usah maju-maju kok kono ae. Asli Kapmer. A1. Wis gek digas ae. Pel-pelan iki gek jandaro. Udah oleh nyetane no, nyetano neh. Piye kae? Oleh tane. Nyetano neh. Terus dhuwure iki. Oh ngono. Nah, Kalau rada nang gitu le. Nah, oleh ning sore. Oleh sore. Nah, nyetane. Oleh iki saya tak lompat ning ngene lho. terus iki oleh dhuwure. Nah. Nah, wis aman. Tarik. Wes. Piye kae bojoke kae? Sutrek ruwet sambit. Kuduke kan lho. Wes oleh kulone ndang. Wis diangkatkan. Ya ngene iki lho. Wong akeh iki ya sing ngene iki. Kita tunggu apa iwake iwake. Loro ya. Ora mata kene sitok. Ora mantu iki tak. Rile gletok-gletok. Rile kaya ora ngungkel lho. Betul, Pak. Iki lho. Lho iki lotak-lotak anu iki. Wis angkat. Wah, enggak ngungkel ono rile. Wah iya. Lama sekali ditimbo Enggak ngungkel kaki-kaki. Timbonan Rile Pak Lurah jeleput. Dhuwur lho jane. Lho kena Pak rile. Kalau iwak ikane lampune kok ya wis mbler iki piye iki? Mana iwak ikan. Rodes. Kakap. Lampune wis mbler iki urung-urung. Piye? Cek omset sitok lho. Ya wis, lanjut. Udil iki. Heeh. Oke. Kita lempar lagi. Iki pakai pancing double iki ben apit jarene Mas Manto. Jarene hobi kaya iki ben apit lek umpane loro, streke loro. Bismillah. Wis, Australia. Oke, kita tunggu. Mudah-mudahan rodes lagi. Setrak wonge. Strek kawan. Wonge setrak. Cek to. Posisi kok kene. Enteng men. Muncul. Eh? Setrak wonge. Numpang wis bahasa iki lho. Numpang aku, Mak. Ngulono, Mak. Lompat. Ndi bocahe? Cahe ndi bocahe? Cek. Bocahe ndi bocahe? Pacing. Le. Ndi. Lho. Ndi wae? Ndi? Lho. Nyambet ae. Rodes sik no. Cik sambet iki lho. Ulang iki. Kok bingung ngudari apa kuwi? Lah tah jegur tok lho. Kalau bocahe. Oh iya ta. Rodes lho. Masyaallah. Enggak, nang dhuwur. Iwak ikan. Oke, lanjut. Jam 00.40 wisan. Laporane ndi? Hasile ndi hasile? Gek panggah iki. Panggah 2 singgih ae ket sore. Terus piye? Pripun Mas? Boncos Mas. Boncos gini sampean dieret-eret ya ora diunggahne. Nglinting pindho jane dipangan Mas, tapi nge muncel. Muncel. Lah iya ndak percaya mari lek kuwi iwak iki. Ting crantung joran geger. Panggonane ya wis ready. Iki ora nek samberan ya anggur turu ae sik.
Sudah pagi kawan. Wis ganti dino bolo. Semoga dengan pergantian hari ini nanti berhasil bolo. Iki aku pamit bolo, aku wis arep balik bolo iki karena ada keperluan penting. Ini Siap, aku duluan no. Siap. Aku doakan semoga nanti Bapak sak bentel no. siap. Amin, amin, amin. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas. Bang Manto duluan pulang. Ini udah pagi. Ya, apa malah diceblok ini pedot nih ya. Jorani sewengi ngatur ora nek pergerakan iki ya. Leles lho iki, pathok ngleles lho, ora nek apa-apane. Ya, panggah nggeran dulur kae. Ya arek-arek ning kono kae. Kayak sitoke ning kuwono kae, wong pira kae. Wong loro ning kono. Wis. Pagi-pagi cukurkuk kita ganti aksi. Kita main pelampung aja, cari ikan cendro. Pagi ini kita ngelanjutin misi semalam berburu kakap merahnya ndak berhasil, cuman dapat 1 ekor. Bang Angga 1 ekor, yang lain juga dapatnya cuma 1 ekor. Jadi kali ini kita mau lanjut lagi mancing teknik pelampung berburu ikan cendro. Di spot baru ini mudah-mudahan ada hasil. Tuh jorannya sudah aktif tuh, sudah lempar pelampungnya, tinggal kita tunggu. Ini di spot leles ya teman-teman, spot terbaru. Nah, baru pertama kali ini kita mancing di sini. Tadi bersama Bang Manto, tapi Bang Manto sudah pulang. Tuh tim kita ada Mas Bowo. Halo Mas Bowo, ada Bang Angga. Rodes, ada Yuli tuh di ujung sana itu, ada rekan kita siapa itu kita belum kenal. Spotnya luas sekali. Luas sekali, ini ketinggian sekitar 9 meter, 9 sampai 10 meter nih ketinggiannya. Ini lihat orang jaring lobster. Lah kuwi lho malah domino dibakar gurih kuwi. Cek lobsternya. Wah, lah iya iki lho. Lobster A1 iki tanpa apa jenenge? Tanpa potas lho iki, A1. Manual jaring klowong iki. Ya ngene iki lho. Wong golek hasil ya kudune ngene iki, ora kok gawe potasium. Pelanggaran ya Pak. Berat. Iki jan A1 gurih, larang iki sesuai. Oke iki enek. 4 kilo. Mboten Mas. 3. Napa? Lembut-lembut Pak. Wis masuk size pokoknya, size. Besar lo ini. Loh. Oke, lanjutkan Pak. Nggih. Dulu tetap sebelumnya. Bawa pelampungnya katut ning jaringe bapake. Langsung Apa pelampung? buat pentas. Katut pentas kan. Langsung mendat. Katut. Tuh Bang Yuli tuh di sana tuh strike tuh. Oh, lolos. Oke kawan. Sukses Bang Yuli. Wes ada perolian. Buatan boncos nggih. Kita berkemas. Saya ucapkan terima kasih buat teman-teman
yang sudah mengikuti video ini dari awal sampai akhir. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel ini, bisa dibantu di share ke teman-teman yang lain, dibantu di subscribe, di like, di komen, dan di subscribe, di share juga, agar channelnya lebih berkembang lagi dan kedepannya saya lebih semangat lagi bikin kontennya lebih seru, lebih gokil. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini tidak ada hasil sama sekali. Ada deh, Bang Yuli tadi dapat 1 ekor, itu aja, selebihnya tidak ada lagi. Oke, kita berkemas, kita pulang, dan sampai berjumpa di trip berikutnya. Rodes. Jangan lupa kawan, bersih-bersih habis mancing. Jadi selain spotnya itu kondusif, pemancing lain tuh nyaman kalau mancing. Jadi biasakan habis mancing tuh bersihkan sisa umpan. Nah, ini kita bersihkan, dipakakne iwak ikan ben lemu-lemu, iwak ben gede, terus kemudian dipancing gimana. Oke, rodes toh pakakne. Iwak ikan.